Pokoke nek namun nang omah sampean ngene iki seneng atiku lho, sok ayem ngono. Iya. Iya ta? Iya. Aku ya juga semono uga, ya seneng. Suwe gak kepedhot. Lah iya ya ngene iki lho. Iya. Makane aku nek gak rene rasane koyo kangen ngono ya. Iya, padha. Aku ketesuk. Iya. Iki sore luwe maneh aku. Luwe. Lho, luwe maneh? Iya. Padha. Ngono ya ayo mangan bareng ya. Iya, sik ta. Tenang ya. Emang Sik. tak peseno. Oh, wis dipeseno. Iya, nasi putih. Oh, nasi putih wis ngene. Aku Capcay. iya, aku tak metu dulu tuku rokok. Iya ya. Tolong kok aku balik siapno ya. Oh jelas. Ya, dulu edok ya. Iya. Gak pangling dalane. Agak dado ya. Wong aku sering keren omongan opo ngono. Iku lali. Wah, aku iki durung pekun. Tuku rokok nang ngarep ngono iku lho. Ngobae ketemu kanca. Aku wis ndakan seneng lah kan kene aku wis Iya. ndi. Engko banter pas Esuk mau lah apa sayur lodeh. Lodeh bung pisan. Iya lodeh bung. Kasin Totok. Sambel ya pedes. Nah, terus awan mau Iya. lak jangan asem. Iya. Nah, terus iwak empal. Iya, Nah, iya. sore iki paling gak capce. Oh, pasti. Makane tolong siapno. Makane aku seneng bertamu nang Iya, kene. iya. Tak tinggal tuku rokok dulu ya. Hati ya. Ya. Yo, pore. Ya gak apa-apa lah wong ngarani kanca. Ya apa maneh. Aduh, ya apa maneh ngarani. Ya satu kaget tau. Wis mulai ta? Hah? Wis mulai ta mune? Wis mulai ta? Durung. Duh. Lah kok gak ana nang ndi? Tuku rokok. Hah? Ono Metu. tamu kok koyo ngono. Sik tumon iki aku, Cak. Duh, kancamu iku, Cak, gak ndek perasaan blas. Iki Oh ya apa lak ngono? Namu ala wis jarno. Wis Salah. aku ngene iki wis gak tedeng aling-aling. Mosok ana wong mertamu kok sedina iku lho, Cak. kanca Cak. kentel. Masalah, Cak. Kanca kentel iku. Wah, masih sak kentel-kentele lho. Alah, ana wong kanca kentel kok koyo Iku ngono kanca sedina blek. senasib. Mendayo nang omahe wong. Seperjuangan. Alah. Nasib apa perjuangan Ngene apa? desa iku kan padha sorone biyen. Ya Mas ya ngene ya gak ngono Cak, meneh sik ana dina. Ya mbok tandang mule, kapan-kapan mrene meneh. Wong tamu kok gak ngerti waktu ngono. Kapan maneh? Gak mumpung medaya iki. Sampeyan padha dene, paling sampeyan iku nek mendayo nang omahe ya kaya ngono paling. Iya, gak duwe Aja tur. padakno ta. Pak, niku. Iku wong ngarane gak duwe tur ya iku. Gak duwe tur. Wah, arek sopan santun. Alah sopan apane Cak? Ramah Kok mendayo tamah. karo waktu kok sopan niku lho. Masa ngene iki aku ati kleset aku biasae ya beber kloso nang ngene ngarep kene. Ya, terus klesetan ambek ndelok TV. Lah enak tak keterak angin. Iku ora aku. Moni. Lah iya nah nek sampean ngleset aku lak ya melok ngleset, Cak. Nanti wong loro kleset-kleset. Ngene iki, malah aku gak iso ngleset. Wis. Anu ya iki mang aku wis pesen capcay. Lah ono ae. Gawe sapa terusan? Gawe aku ta. Ya wis gak apa-apa engko tak mangane. Lho, bareng dipangan rame-rame dayo iki. Apa, Cak? Lho, ya apa ya makan siang. Sik ta lah. Sampean iku lho tak delok-delok ya. Kok iso kebat kliwat sih ambek dayo iku? Sik dinak-nak Kapan maneh? Sik dinak-nakno le mangan. Kok nek gak medayo mrene kan gak nyuguhi awake dhewe, ngono lho. Durung karuan, Cak. Saiki dienak-enakno nang kene. Meneh iku mrene meneh. Deloken. Deloken ta nek gak percaya. Meneh lah mrene meneh. Wong niku curiga. Tuman. Lho, curiga elek ae awakmu Apane deloken ya. Meneh atik mrene meneh. Wah, gak usah disuguhi apa-apa. Jarno cek nang mule. Aja ngono, tamu gak jiguhi nelongso. Ngerti enggak? Oh, penghormatan. Kapan maneh ngurmati kanca nek gak waktu mertamu ngene iki. Nek awak dhewe ngurmati kanca, awak mbek aku nek medayo ya dihormati. Wis sero, Cak. Ambekan ngene iki lho jare sapa? Durung karuan. Awak dhewe ngurmati tamu. Durung karuan. Ayo mendayo rono. Garing. Ya dihormati rek, wong kan balas budi. Alah kaya kancamu iku sing jenenge sapa iku? Sopo? Aja nyari-nyari enggak lho ya. Nek mendayo mrene tak suguhi. Tak tukok-tukokno.
Dasan awak dhewe dolen rono garing, banyu putih ae Aja enggak. ngomong arek wis gak ono. Apane? Makane ta, kon iku yo kualat aku kok bebalik. Lah apa? Lah aku masalah nyuguhi tamu kon lokno. Kualat kacamatamu ilang. Wis ketemu ya, sing nyandak sing enggak. Lho nyatane kacamata digawe yo lali. Lah wis ketemu kok, wis ditukokno ambekan wis ana sing nukokno kok dijoli. Ada deh. Ada deh. Ada deh. Siapa? Wis ta lah. Hah? Gak usah kepo. Apa? Termiti lah. Wonge gak tau mertamu mrene, gak tau metuki, tapi nukokno dal-del. Ya mesti itu ada apa-apa. Timbangane kanca sampean niku. Mertamu sedina bleng. Oh, syuk. Gak nggawa oleh-oleh, gak apa karuan nek mau iku nggawa-nggawa kok arek apa. krungu iku lho, Nggawa enak. buah Lho. tangan kek apa. Aduh, tangan ham. Lho engko lak burine ro dhewe awakmu. Apane burine? Lho engko lak dhewe silaturahmi mrono. Kata-kata. Engko lak dhewe oleh-oleh. Sampeyan ora tau mai. Engko tak garu iku. Engko tak Sampeyan niku apa, Cak? Tak njaluk anune. Rungokno ta. Tak pikir-pikir yo, kanca sampean niku kok gak ono sing tepak sih, Cak. Hah? Kok gak ono sing tepak? Mbak udah ya bingung. Mbah Mendayo. Ojo nyangkut Iki pauni. sik lumayan teko ijenan, kadang osung. Gawa kanca. Lho. Gawa ewak Memang mrene. Konco akeh rek kan gak gentian. Kok gaya mangan iku. gratis. Lambemu. Sing gak keluareki. Apane? Oh, iya. Iya. Lho, Lho. aku iki gak popo, Cak, nyuguhi gak popo. Maksudku waktune ku lho mbok sing ngerti. Nek gak apa-apa aja diomong. Waktune iki lho, Cak. Ikhlas lahir batin. Wis mari disuguhi, wis mari mangan, wis mari sembarang mbok wis nang mule. Nostalgia. Nostalgia. Ngomong nostalgia gak teteh. Ya apa suwe ngene desa gak tau ketemu padha nyambut gawe, padha merantau nih. Saiki siapno cap jene mbek nasi putihne. Oh, ora katik. Tadi sego luwe Ora kuno. katik. Beras sing larang regane iku. Tak kei beras apek iki ambek. Beras skin. Ah, tamu ya sing hormat iki apa. Dene gak kerasan tamune. Lho, engko idul kurban ade mrono gantian. Lah apa sih? Dijamu. Gak. Lah, gak kapene Ono aku. kok sedekah bumi. Wis gak ngurus. Aku oleh undangan. Lho lah apa lah aku oleh tanggapan kok nggo sedekah bumi. Dadi apa? Tanggapan Wis bareng. bocah-bocah aku pusing rasano kanca sampean wis tak tinggal. Gayo ae lho. Ya, loken sampean. Ya, Oh. pokoke aku mlebu Cak. Aku wis ngantuk, wis ngelu iki teng-teng sirah iki ya. Kudu wayahe ngleset iki. Nek atik aku kok metu sik durung mule. Deloken. Apa? Deloken ya tak sawatu lek-lek ya tak gebyur banyu ambek aku. Madan-madani. Salah situ sing jago. Melok. Udah ya kok cowok tuluk-tuluk. Nek aku Bapak aja nang mule. kita aku nek emosi nang aku gak masalah, tapi ojo ono dayo, ojo ono Cak, tamu. wis pokoke deloken ya. Engko ada Oh. ono gemblodak nok jero, titenono wis nang mule. Apa gurung tak Ojo jual rek, kabeh, temen ambek ojo saya minta dengan hormat. Wis, Ojo sampe. pokoke arek engko nek teko balik rene kan ono. Wis kok nang mule. Sapa? Wis. Ya iku kanca sampean iku. Nek atik gak, oh diloken. Sampean sing tak usir teko kene. Apa lah? Kita nih bukan kamu kok ya bukan Lho kan usir. sumbernya teko sampean. Apa cok kon usir? Itu nek gak ati ya nang ngawi. Enggak dhewe. Wis gak usah pringisan. Lho, lah kon perkara daya kon usir. Ya perasaan rek, mosok aku yo sampai hati. Sing tamune iku lho Cak sing gak perasaan. Kon padha mbek Sampean iku madu kon Cak. aja dadi AC. Ya iya teh. Lho gak iso Tamu rek. gak ngerti waktu ngono perlu anyen Iki kan ditegesi. lain tamu tangga mbek tamu Wis wong gak desa kan peduli. beda yen kanca teko desa, kanca angon wedhus, kanca Aja dume ngarit. ngono, aja dume wong desa Kanca terus ngasak gak ngerti. barang kuwi ngasak apa? Aja dume wong desa terus gak ngerti tata krama, gak ngerti aturan. Kamedaya mumpung Wis gak, wis pokoke tak jami. 10 tahun gak rungokno. Idul, rungokno aku tak ngomong. kon ganti. Ya, awas. Pokoke tak jami, ya.
arek iki teko, tak enteni 10 menit engkas, nek atik gak ndang mulai. Apa? Biar temen banyu iku. Lho mari ulek-ulek saiki banyu. Oh iya, ya banyu ya ulek-ulek kok melayang kok. Dikendalikan emosi. Rame-rame gitu lho, ana wong ngomong kali. Oh, brek bojoku. Wong dayo kok. Alah. Tanteni kok mu. Tutup nang ngarep tokone. Nih, tuku nang liyane. Iya mlakune sedo adoh adine mau. Ya sepurane aku sedo suwe iki mau. Gak apa-apa, sementing lak bali. Rokok wis ana karimangane. Kok mari mangan, capcek, rokokan, nyeruput kopi. Enak tenan. Kroso. Iya, pancen gandengane. Iya. Mari mangan, pasti rokokan. Iya. Lah iku cocok. Iya. Kadang omah sampeyan iki adem enak. Ngarepe ana wit-witane ringin. Iya pancen iki kan penghijauan. Iya, dadi angin iku isis kayak silir-silir. Wah, enak ngono. Dari ngene sebelah utara. Iya. Kan nyinari ngidul. Aku kan mendung ngalor. Iku. Makane dayoku Kerasan karena gak panas langsung karena ketutupan wit ringin iku adem. Diusir. Ya, enggak apa-apa. Silakan dulu. Iya. Tenang ae, tenang. Peri weteng wisan mangan enak jane. Hawane lho seje mangan nang omah gak sepiro enak. Iya. Mangan nang kene bolak-balik kok embuh. Engko sambil mbok dhewe sih gak pas. Iya, dhewe ae sambel. Oh iya wis tenang. Acare dhewe. Lha mosok capce ana sambele. Capce kan gak lombok. Lombok dhewe. Iya. Wis disiapno karo bojo sampean. Ala wis, buah-buahane bawang anggur merah. Oh, cek apike bojo sampean. Aku ya apa jarang lho aku mertamu nang omahe wong sak bojo apik kabeh. Bacut. Temen anjane sampean niku termasuk beruntung, bersyukur oleh bojo sing ngerti karo tamu, bisa menghormati ya jareku cak bukine. Iya. Aku mertamu sedina. Bojo sampean yo gak apa-apa. Sampean yo seneng. Mangan ping pindho. Malah ping telu. Telu jange iki. Esuk lodeh. Lodeh kate jangan bung. Iwak endok. Endok ambek iwak asin. Oh, wis cocok ono sambele. Awan mau jangan asem. Seger ono sambele. Iwak empal. Iya. Oh, ambek dadar jagung. Cek enake. Sedep ya masakan. Lah sore iki. Nasi putih ambek capcay. Enak. Kayak acar. Tambah cocok kan jadi. Iki pertanda nek keluarga sampean niku menghargai tamu. Karena tamu adalah raja. Iya, karo batin. Ya, sabar, tenang. Segone digoreng apa aku nang gone nang gone meja makan? Ya nang meja makan. Meja makan. Iya, ono mejane makan aja ini. Oh, siap nang siap nang ayo. Ayo. Santai ae. Cik enak, irek. Ono selilite. Ono kobokan. Lah, apa capce kok kobokan? Kae wis tanganku. Lapo ngambil sendok kok sampean. Kayak sambel dipulu sampean niku. Nyiprak-nyiprak. Enggak, sampean niku. Cuci tangan wis nang kono mau aku. Ayo silakan. Ayo. Wis sampean. Iya bareng sih. Masa aku mangan tamune tuan rumah gak mangan. Ya pasti mangan, Pak. Mangan ya kumpul kene aja ditinggal. Sampeyan gak menghormati mbek kanca ngono. Kita tutul di situ ya. Ya. Iku segone lho. Iya. Iki kok powuti. Kucing iki kok gak mulai-mulai rek. Kucing iki. Ora suwe gak pengen. Beli bentai nang kene. Iya. Kok tak salah tulek-ulek temen gojek. Wis, bojo sampean anu ta? Hah? Anu, apa gak seneng karo kucing ta? Wedi. Ini
kucing iki mari loro ta. Ancen keluwen kucing iki. Ya maru ibu. Ayo enak. Enten ayo. Oh, telap-telep rek kucing iku. Mbok sego. Ngono bojo sampean ngingu kucing apa? Kucing apa? Kucing Jawa. Oh, ya gak apa-apa lah. Iya, seneng ae wak asik. Ya tapi kok mbek kucing kok diseneni kucinge? Hah? Diseneni kucinge. Oh, dek. Lho. Aku nek wis warung ndang mulai. Apa rek? Nang kene sih. Lha iku kucinge tangga ta? Hah? Kucinge tangga kok jarine wareg mule. Iya. Gelek sapa kene? Gelek sapa? Kucinge rek suarane banter. Kucinge. Mbok kucing iku. Apa? Cajus. Kok ana kucing glegeken. Lho nek wareg lho. Perasaan sing glegeken niku aku. Hah? Perasaan sing glegeken Alah, niku. aja direken masalah kucing-kucing. Oh ya. Gimana? Ya aku lah tamu duduk kucing ya. Betul. Enak. Delok telap-telep rek kucinge. Keluwen niku, gak tau dingon. Cajus. Apa? Kucing kok mangane telap-telep. Istilahnya kan ngono istilahnya. Sing telap-telep lah aku jadi. Aduh dudu kucing iku mau kucing. Oh, kucing ya. Iya. Berarti aku mangan mana ya? Ya entek entek Ya, apa apa. Didang. Iya. Paruding. Habis kan. Kan kucing aduh ya. Kasih kucing niki. Warung dipangan dintek. Oh. Cajus. Apa? Emang ngelono kucing geragas ya? Yang ada kucing gak ngerti perasaan. Iya, kucing yang geragas. Oke, Tapi waduh. aku lah gak geragas ya. Enggak. Wong aku tamu. Jadi itu kucing ya. Anjen wong. Lapo? Cajus. Apa? Kok ngomong pas aku glegen dek ngomong glegen bojo sampean. Ya kucing ku malu kan. Kucing gue berarti ya iki gegen kucing ku. Oh iya. Dene dadakno ana omah iki malah ana kucing loro. Kucing iki rek. Wis mari Cajus aku wis tak nanggone ruang nanggone teras. jeruk. Wis tambah sik. Iya. Seger. Ya berokan gue nih Tatang emperan. nang teras ya. Iya. Tak mbek Iya. kena angin silir-silir ya. Nisor wit ringin. Iya. Iya nang kursi ya. Iya ki boy. Kon iku aja ngomong ngono po. Apa? Wah, kon iku Apa? sing mangan yo perasaan. Ya jarak. Lapo? Pane Cak, nek wong perasaan iku terus ngadeg nyet pamitan mulih. Lah apa kon ndelok Lah kucing? iku lho delok ta. Ono kucing telap-telep. Kan kudune ngerti. Kan- Gak kira iki ngomongno kucing. Tapi ki gak enak lho mosok tumono ono kucing glegen bareng. Lambemu sesuatu. Buktine yo entek masih disender kaya ngono Cak, ya tetep entek. Kok tetep ngomong embo. kaliren-kaliren barang iku. Ya iya, enak. pancen iya. Loh, Malah kok ngono ono lah. loro kucinge. Wong aku 10 tahun gak Lho, ketemu kucinge kanca. situke ngamuk. Apa mungkin katu-katu terus enggak. Ah, wis repot mungsu kucing jemblung kuareken. Blendingen dari. Itu blendingen kucing meteng. Ngawur apa? Cok ngono ta sing sopan didi apa rek? Lah, Wong yo apane? nek amale gede rezekine itu berlipat ganda. Ngono lho. Ya tapi ya gak ngono Cak. iki Iku wis- jenenge terus dimanfaatno malian. Ya bukan harus, cuma kan iki kan wis Sik. sak lumrahe wong nyuguhi kan. Cak, Hah? entek iki sego sakmene iki Cak. Iya. Lah aku mangan apa terusan iki? Sik. Sabje barang tek Iya. ya ampun. Aduh Cak, cek kebacute. Iki arane nyumanggakno. Lho, ngetok-ngetokno. Rakuse rek, ketokno nek ngragas. Lho apa ngono? Gak ngono le. Engko sawangane ku gak Gak dipangan gak ngomong dintekno ya. Alah. Kan gak enak sing tuan rumah kan Cak, perasaan. mangan Kan gak enak. sepisan ae wis cukup nek men tamu iku Cak. Lho. Gak terus embo dintek-entekno. Oh, Sing sedih. di omah gak dingengei. Lho. Ya apa Cak? Tamu ngono. Iku tak kanca Engko sampean iku ya. Tak bungkusno sego sadukan ya. Jangan-jangan sampean dhewe lek nang njaba ya ngono nek mertamu. Ya, mau entek-entekno ngono. Iya anjing. Utukno nek gantian. tane. Sik ta, wis mbok sampeyan tak gorong iku mau. Aku ngomong. Durung. Ndang mari, Sik. ndang mulih. Durung.
Ngono iku. Gak sampai hati aku iki. Ya apa nek ngomong Wis celun, Cak, celun. Tak ngomong dhewe aku. Kok Tak ngomong dhewe, kesuwen. Gak aku ya gak enak. Sing gak enak kan aku kan koncoku, ngono lho. Wis ayo. Aku tak ngomong dhewe celun. Wis ngene gak usah Kok nek ame sampean gak gelem nyeluk, gak gelem ngomong delokan ya tak parani dhewe. Gak usah. Aku wis kemarin aku ae wis cukup aku. Sampeyan aja ngentengno aku lho ya. Delokan kok nek aku kadung ngomong kok ya. Masalah rek, kok ngono po. Aku sing ngomong nang kaparan nang emperan. Lah masih arek nang ngarep selelet ta. Ngisis. Ana lengges iki lho nek digawe selelet. Lambemu ampe rokokan. Ki enake. Kaya nang gone warung ae. Ya apa rek, aku keluwen dientek-entekno ngene panganane. So gak diumani blas ngene. Oke boy. Yes, hilang sumuke. Warek iki warek ngantuk enak ya dia nek wong warek iku ya ngantuk pantes so sampean lemu ya tibake nang omah sampean jene enak nang kene tibake enak yo enak mangan yo enak turu ngono ya lemu tapi gembos iya lemu seger sampean ya iya tapi tensine muncul lah opo sampean kok tensi ku biasa itu kok pikiran kurang istirahat wong sangken yo enak mangan enak tidur gak aku mikir opo sampean gak mikir opo ketok sampean sehat iya waduh ya golek bojo kok ngene ya angel oh temen langka iya bojo sampean yo wis ayu apik ambek tamu dari sapa iya iku yes mbok tambah tua ki ya jodohku iku ya ono ae iya yo sampe bahagia iya jadi dudo oleh rondo cocok ya iya nginep kene ya apa kira-kira nginep kene gelem beneran aku sik tas oleh SMS teko keluargaku keluargaku iki ngomong nek keluargaku kabeh saiki mulai nang Jombang mulai nang Jombang iku nek iso sampean saiki nang ndi aku nang ngome Pak Jus oh iya nek ngono sampean aja mulai sik mau kebrojit jare kok nyusul minggu oh minggu iya sak minggu ya lho iya kaya aku kepengin kok sampean lemu ngono ya iya untuk no tawon iki bojoku lho halo oh ngebel iya sayang iya enak nang anu tak jus iku iya ya ojo kuwatir kapan-kapan tak jak lah oh iya ya mbek anak yo iyalah yo sak keluarga gak apa-apa Jus ya gak apa-apa iya jadi abad karo sampean karo keluargaku ngono lho iya usung-usung temen iya mangan ping 3 iki mau iya enak masakane ternyata Pak Jus sak bojone ku apik nek nemoni nyenengno dari sapa bungkus oh iya bojoku kepingin bungkus lodeh bungkus iya lodeh iku mau bung iya sing bung isik ya isik mau ya tolong kok debuk iya Dek jangan khawatir ya diusir temen ya wis gampang lah kok aku nek pokoke nek kepingin mulai tak kabari soalnya Cak Jus yo sik kangen ambek aku ya durung ilang kangene iya bojone Cak Jus yo sik kepingin tak nggo anu aku nang kene ngono ya poin kok nang nyusul nang Jombang langsung mrene oh kan ngomong mbek bojoku ta ya ngomong mbek gak usah aku nek ngomong direk keliru aku nek ngomong keliru gak usah oh gak gelem Dek izin oh iya ya wis
Ya Sun. Sayang. Assalamualaikum. Yo ngene bojoku perhatian. Iya percaya. Ya padha karo bojo sampean. Nyeneng. Jangan mulai telat ditelepon berarti kan perhatian. Iya. Jalan macet. Iya. Ya perhatian kuatire ngono ana apa-apa ngono. Iya, tahu pikirane gak enak tiba cincine ya ilang. Ya, itu kan percaya. Iya. Itu dia teman-teman. Gak percaya. Wah, minggat mana? Oh iya, wong kan ngumburi. Iya. Yo ngene nek memang bojo sampean kepengin mrene. Iya. Engko nang Jombang jongkir iku ya. Iya. Langsung rombongan mrene. Oh iya. Iya. Gak apa-apa. Nomor tua kowe tak jak pisan. Iya, gak apa-apa. Ya iso tak gotong ke apa. Iya, seperti kan mobil kamot. Oh iya. Ditetel kayak suket. Kamu nyarter lah. Oh, nyarter lah. Iya. Nek gak ngono nyeli mobil adikku, ya. Iya. Ya wis aku kok ngalono kartu nama. Lah apa ngaku nginep nang kene sih an? Lho ganggu nek anu lho. Gak usah lah. Gak usah. Jangan ya. Kerasan ya. Loh, kerasan aku seneng ngomong cerita bojoku lho. Iya. Aku sing kudu minggat. Ya gak masalah. Sore melaku-melaku mbak aku. Mulai terus ngantuk. Ya. Harus boleh. Apa? Itu sampean sedok gak enak awak ta? Anu, mai munjo. Oh. Mah munjo apa cancer? Laku cancer. Ya, bae kudu watuk, bae sampean terus dokter po. Dia kan rada seri. Heeh. Mangan gorengan iku apa? Oh ya. Oh ya. Sri Adi. Loh, Cak, iki ana apem. Hah? Apem selong. Iya. Oh, iki apa-apa. Iku nak tamu iku mang ta? Hah? Teko tamu Agus STL iku mang ta? Iya. Walah. Gak apa-apa. Kucing iki lah kok teko ae kucing iki. Iya, kan jadi rumah. Gak apa-apa. Cak. Sis, rene. Cak, Ojo get-get po. Cak, nih ta. Ojo get-get. Apa sih? Ya apa rek iku? Kadang mulai. Gak ya apa? Lah iya kok iso? Hah? Lah kok tambah ndoprek nok kono? Nyatane yo iso ngono ah. Lho, lah iya. Lah iya. Kok kadang mulai. Hah? Aku lak wis ngomong mau. Nek arek iku teko, mlebu meneh waran. Wis ndang mulai. Get-get ngomong. Wis. Arek kerasan sih. Sik. Kok krungu ngorok sik, Cak? Hah? Sik. Lho, Cak. Apa? Ya apa sih, Cak? Lah kok tambah mapan turu nok kono? Kucinge ngoro. Cak. Oh, deloken kok Boleh ya. katut ngomong kucing. Wis temenan Sita. tak pekno banyu temenan mbek aku ya. Apa nih wis babane, Cak? Aku gak enak. Sampeyan kok iso iku lho? Sabar titik mbok sih. Wis gak, Cak. Wong sabar ana batese. Aku iki mau wis atiku wis aduh ngempet iki, Cak. Lah kok tambah saiki dingoni turu dhisikan. Kak, wis ngene lho, nek awakmu luwe ya metu nggawa sepeda motor ya golek panganan kono lho ya. Oh ya. Ya. Kak. Ya, Enggak, sabar aja. enggak, Cak. Tani. Aja ngono po rek. Tani. Ya, Ning sapa? Ame mbahmu ya? Aku yo. Ame dulurmu. Kok mbok nggoni sak enake ngene? Sik kurang ta wis mari dipakani nang kene kete sampe ya mene gak mulai-mulai. Ngelokno kucing ta ning, kaget aku ning. Yo. Kono jok murni ya. Tigar tidak cok Wis, ngono. gak ngurus. Wis, saiki aku terang-terangan. Ayo. Boy. Lho, Yo. ngomong mbek aku ning. Iya. Lho jarene mang ngelono kucing. Gak rumangsa ta? Iku mau tak sender Lho, awakmu. dijeblos. Awakmu tak sender tak arani kucing iku. Saya gak ngerti ae. Lho dadi ngomong kucing. Masa ana kucing iku mangan sego sampai sakmono kae? Sampai glegeken kaya ngono. Masa ana? Kok gak ngerti tak
sendir ngono. Gak Berarti- ngerti ta pura-pura gak ngerti. Lho cari Cak Jus gak popo. Kok kucing. Apa lah? Berarti ngelono aku ta nih. Iya. Lah terus maksud sampean apa? Ya wis sampean ndang mulia. Lah kok dienek nang kene saiki turu. Wong mendaya iku ya, Boy. Ngerti waktu, ngerti aturan, ana etikae. Aduh. Ya. Oh lah, ya apa Sepurane Lah aku mau yo ket esuk Si rek. Boy Tak sepurane, suguhi Si Boy. mangan sepisan lah kok tuman sampai bengi. sampai hati rek. kadung nih ketelepon bojo kula nek nginep kene. Oh. Ya apa? Ci enake. Heh? Ngomong apa? Ayo bojoku. balen ana. Sabar, Izin Dek. bojo kula nginep malah sak minggu. Apa? Nginep. Polae. Iki berhasil, ngono Rek. dangkane sapa? Loh, loh. Heh? Ayo ngomong. Polae. Heh? Wis ayo, wis gak kakek ngomong. Wis wareg wis anu nek ngantuk. Mulya turu nang omahmu dhewe. Boy sepurane di Wis, Boy ya. ayo mulya. Iya, mulya. Apa di Boy? Aku boleh kayak nambah sampai. Sepurane terus aku tak mulai nek ngono. Wis, Eh. wis nang mulya, nang mulya. Sepurane ya. Sepet montok Bojoku delok. kesurupan ya. Wis, ayo nang mulya. Apa rek? Wis, mari. Dek, aja ngono kon iku, Dek. Apa? Kon iki padha mek gak ngekei rai aku lan. Aku ngono kayak ono rai rek. Mbek Saiki koncoku sampean iki. mikir, Cak. Nek sampean kepingin dikei rai yo. Gak enak. Aduh, antepe. Gak iku maksudku. Aku ngono masalah rek. Aduh, aku wis gak iso ngomong, Cak. Wis atiku lara. Wis, boh, wis tak tinggal ambek aku wis, boh. Ya apa? Koncoku mulai ngingkri, bojoku ngingkri bisa. Aku ngingkri bisa wis, Pak. Omah kosong. Aduh mak, aku pegel mak, mlaku terus mak. Alah kurang titik ki lho omahe ki lho. Ket mau titik terus. Lek tawar kurang akeh kok nggo pegel. Kurang titik ki lho sik. Aduh. Kurang titik terus, tambah maneh kurang titik. Iya, iya. Ini kurang akeh mak. Kurang dilut ku. Sik ganti kurang dilut. Yo lah. Terus, Wong mak mlaku, kok tak gandeng ae. mama gendong mak. Lho ya sayet. Pokon abotmu ae amper piro? Wingi tak timbang 30 kilo. Oh, Lah aku lah padha mbek nggendong beras 30 kilo. Kita tengkeken maki. Eta lah eta. aduh mak, Ya, mesti kalau- mlaku terus mak. Kalau. Numpak bentor po mak. Kowe gak eling kan Pak bentar. Ambek wonge dipapakno anu, disasakno anu truk, Ono truk dipapak. Karo. Awak dhewe ngomong, "Pak, jare mboten napa-napa, mboten napa-napa." Ngono iku. Ya mak, aku pedhe aku Lah kadang iya, colek mak. ngamakane wis kanji aku wis kapok. Aja Iya. ampik numpak maneh. Aduh. Wis, mangane sangur mlaku. Saking iki mah biasa nduk numpak bemo. Lho, Mbok bemo gak ono liwat kene Lah iki blas mangkene ngene. suwe sampe panik aku sampe ireng mak. Ya kok ket ping yo ireng. Kita le aja ngomel ae le. Kowe ngomel ae iku tambah pegel. Kok wis ketok kok lho. Oke dok. Lho, kok lho cet ijo kok lho. Mak langit yo ketok mak. Triwis. Iki lho lek omahe bulikmu sih kok lho. Kok lho. Temen tak Lah kamu iki cuman lho iko. Iko. ya. Wis Ah, mak. lho iko. Lho iko. Lho iko wonge. Dek. Ah. Ya ampun, Tik, Gerti. Tik. Ya ampun, Tik. Aduh. Nang embung bengok-bengok. Iya paling iku lekmu iku jange nang pasar paling. Jange nang ndi? Ah, gak nandi-nandi iki lho, Eh. notor-notor. Ya lah aku jange nang omahmu, Ti. Oh iya wis ayo. Iya.
Iya. Ala iki lho ponakmu Ti, ket mau sambat ae Ti. Aku hari ini mau. Iya Ti, lah biasa iku kan numpak angkot mbuh. Angkot iki mah gak ono. Tapi aku masuk mulai tadi dia jalan gak ditukokno ngombe blas. Lambene muncil. Sampeyan iku yo kebacut, Mbak. Arek sakmene sampean jak Kan karo ta dhuwit cumpon. meneh. Iya, kaya gak ro ae. Numpak teko kono kok medhun kene tak bayar. Tak ijoli wis Ala Ti, aku iki ngene Ti, ya lek kepethuk awakmu, lek pas bojomu. Ya mesti dikeki lah. Enggak enak aku sawangane. Dadi mang yo. Kaya aku kepengin numpak taksi aku kawin. Nanti Ya iku mang yo gang taksi. Taksine kancaku tik-tik. Tibae catik tadang yo gak liwat. Iya, ya wis iku akhire muncul tak tuntun ae ambek aku. Aku capek aku. Capek ya wis duduk. Itu loh ambil minuman di kulkas aja ngambil sendiri. Wis ayo. Ambil. Kena lenggekena. Apa Mbak? Tungaran sampean mrene. Ana apa? Anu Ti. Kon yo opo Ti? Kon iki dulur loro gak mau sambangi. Sapa sampean? Sampean loro. Aku pirang-pirang dino gak enak awak Ti. Lah wong sampean tidak ada kabar berita. Gak iso tangi Ti aku Ti. Masa minggu weteng munek-munek. Lah sampean gak semes nang aku, Mbak. Alah Ti. Jarene muncul Cil, iku tantemu wis mbok anu tak kabari, gak iso dihubungi. Sok sih. Iya, Mbak aku ya sibuk soalnya Mbak. Iya Ti, weteng munek-munek. Lah terus apa jenenge iku mata berkunang-kunang. Lembur-lembur. Iya, jantung berdebar-debar ngono. Mbak, Keringet dingin bercucuran. Iya, iku anu paling vertigo ya. antarane. Keliyang-keliyang. Iya. Aduh. Ati didulur situk gak jauh pisan kan meneh ya. Oh, aku iki Jawa. Wong aku ancen gak ero nek sampean loro. Wis ngene Ti. Coba aku krungu. Aku kene banyu anget Ti ya. Oh, aja kuwatir. Banyu anget kaya ono madu ae Ti ya. Oh, iya. Jene kuat awakku. Wis kono. Istirahat nang kamar. Tak kawekno. Ya itu tolong muncul rambutan ya. Ya, wis. Ya, aku awakku lemes ngene iki ya. Tak ngleset dadi ya. Ya. Duh, selamat rek, wis tutuk omahe Giarti ngene iki mau. Nah. Duh, Pakde. Lho, alah, lho. Awakmu Jin. Lho, alah. Mbek sapa? Duh. Mbek Ayo tebak mbek sapa? Oh, ambek kancamu ta? Salah. Oh, ambek dorong dong. Ambek Salah. dorong. Ambek salah. Takon nang ku. Apa sih wong ngomong ambek ponakan kok iso koyo ngono kasare iku. Bade-badean ya. Oh, ya gak apa-apa wong arek cilik kok. Iya, tapi gak ngejak guyon niku. Ayo sampean bade, aku mrene mbek sapa? Ya ambek nanake rek. Mosok arek iku katene ucul rene dhewe. Sampean niku Wis ngerti, cuma aku ngomong badi kok jawab ngono lho. Aku mau mandi. Ya wis. Andi ya, mandi. Wah, cepet gede rek iki ya. iya Berang tahun lah, ya betul. gede ya sampean gak tau delok ponakan Sibuk nambut gawe waktune ngono gak iku ono. dulure dhewe keluargane dhewe gak tau dengok senengane blakraan nang kancane tok ae sampean niku Ya pancen durung ono waktune engko nek idul kurban iki lho mulai. Giarti apa mbak cara meneh bojomu ojo masani aku masih gak duwe duit Ti nek pasange ngene aku gak arepan Ti aku aku gak kira masih duit kemeleler ndek kene gak kira tak colong lho enak duit sak tumpuk lho Ti kon iki lakare atau apa ta lho nek ndi mbak Kon nyinggung ya lah. Enak nyinggung ngomong aku aja ngono Ti aku Ti ngetes aku ta aku jenenge dulur Ti masih aku gak duwe Oh, nek ngono makane kok gelek lunga. Ya, kan aja anu aja men wong aja negatif thinking gak. Kon ku ngaku nyinggung dhewe lah. lek perkara apem selong tak pangan Ti lek perkara duwe lho aku gak gelem pek pinek barang Apa duwe dipangan?
Sik, Mbak, Dik, ngondi Mang, Mbak? Kamar iki lho. Ono duit sak tumpuk lho. Sik, kamar kono, Mang. Lho, Mau iku Mang kamar siwak diuni boy ya. iya. Sampe delok lho. Lah ono tas e. Iya sak tas. Lho, waduh opo rek? Kok iso ya apa sih Cak? Kene berarti Cak. Lah delok napa duduk dhuwitmu tadi? Duduk. Oh lah cuma duduk dhuwitmu mah mang tak slemang. Ojo, Mbak. Betul aku ngomong. Ono berubah. Dadi ku duduk dhuwitmu. Oh, jare gak gelem. Bayo arepan sampean niku. Lho, lek duduk dhuwitmu ya, Ngono Mang kok gak ketemu aku. Ketemu Doae sampean niku. Lah, nah. Cak. Hah? Delok Cak, ceken. Delok. Yo iki lho. Iki lho delon. Lah, Gendelan kok iki. Cak, Cak. Arek iku Cak duwike. Duduk dhuwitmu tadi. Duduk. Duduk dhuwit bojomu tadi. Walah, entuk Dhuwit sapa? Dhuwit sapa? Aku iki Ono kene. mau. Ono Duit tamu, iki manuk gaya koncoku. Oh iya, Mbak kono Lah ngono tak slem iki marah. Mbak sampean niku slam-slam ae. Wah, Sampe duwe. Hah, karo butuh duit ngene. Pacene ya. Ti. Tahu tangi 2 juta ya. Sampean niku Terus-terus. aja ditemek dhuwit iku. Aja ditemek. Wong gak duwe ngono ya, akale akeh ya. Metu jahat ya akhire. Wah, Cak. iki kon iku mang Ya. opo? Arek kan kon usir. Ya. Terus kesusu gopo kabeh lali nek nggawa tas sing isine barang berharga, duit, ono HP-ne barang ngono ae. Ya ono. Terus apa Ya ini? ana HP-ne ana TP bareng. Sapa tirene iki? Boy. Sapa boy? Mari dicelatu adik sampean. Oh, lah apa dikon nyelak Iya, Mbak. Lah wong mertamu lho sedina, Mbak. Mangan niku esuk awan bengi, Mbak. Ngono Biasa gak sing ada, bengi biasa ngono ta. Biasa rene. Gak. Kok gak tahu-tahu ti yo jarno apa kon niku. Sapa ngerti timbangane turu hotel, buktine dhuwit yo akeh, kok dibayari. Iya, sampe kok dadi jahat kene. Wah iki Sampe gak jahat ya. Oh iki kecilik. Kecilik. Yo, kecilik. Niru sapa iki? Ya. Niru sapa? Niru sapa iki? Kecilik sitok iki. Oh, gak perlu cucek. Ya masih mangan ya ngono ya. Kowe kabeh wis dikeki padha ngono dhek sik kemilian iki. Menangan iki. Iya, iku aku colok. Oh, gak gelem. Gak mending misin-misin ya buka rahasia. Gak tau iki. Ngono gak gelem nek centol yakin piatu. Tetet no. Apa? Apa ngrapi? Ya, Cak, terus ya apa, Cak? Ya di duwe ndol karo mae aku. Desa Jombang ya karo ado. Wis kene ae, Cak Cak. tak jalui anu ae pengenal gak duwe kartu nama ya. Wis tasiku amano. Singgakno nang lemari. Engko mesti mrene meneh arek, Cak. Oh, gak wani ngene lho, aku. Cak. Rungokno. Engko nek mrene, Cak, wis kongkonen nginep babano Mas pirang-pirang dino. Iya. Kon berubah ngono. Lho, aku lak gak ero nek arekku nggawa sidut. Kon iku mau to duwe akeh, Cak. Iya. Lho, ngomong nek nggawa duwe akeh ngene. Lho, gak apa-apa, Cak. Masih nginep saulan gak Arek iku apa-apa. pengurasi. Bareng kalir. Ya apa aku ngene iki boleh kan gak isinan ngene ya, gak isinan. Lapor polisi ya, Bo. Loh, gak lapo sih, Cak. Lho kok nek dia lapor polisi aku kena. Gak usah nek urusan sing berwajib barang. Jadi kayak uang dia ya ketinggalan. Kan harus laporan. Kan mrene, Cak. Terus kan ada jahat, kemilian ngono. Wis gampang. Engko nek rene tukno aku. Hah? Aku sing ngomong. Loh, kon gak izin lah. Kon gak izin lah. Ngene lho. Nek atik dijopok, yo. Kei waktu seminggu. Dalam 1 minggu, nek atik dhek mrene njopok, ya iku berarti weke dhekne. Nek seminggu gak dijokok, hangus. Berarti Kon duwe awak dhewe. Kon ku peraturan teko ndi. Kon iku geragas, walat syukur. Oh, makane ojo curiga elek mbek tamu ngono ku lho. Iya, Cak, Cak. Maafkan diriku ya, Cak. Oh, Wah, Cak, aku tetap tulus ikhlas dan murni loh, Cak. preketek.